Mbangane nganggur esuk iki aku arep mlaku-mlaku ning Gremeng wo. Dadi Gremeng kuwi lokasine ning Wirek Umbelrejo wo, kecamatane ya Cik Poncong, kabupatene Gunung Kidul wo. Dadine iki aku liwat dalan udu biasane wo. Biasane liwat Poroliman awake dhewe belok kiri, aku iki sadurunge Poroliman belok kiri wo, jebluse Simo. Dadine nggo Gremeng iki salah sijine nggowo sing aliran sungai bawah tanah wo, sing lumayan dawa, kurang luwih 2 kilometer wo, lan butuhke wektu sekitar 1,5 jam nek dienggo menyusuri guwa kuwi wo. Dadi jeneng Gremeng iki dijikuk saka istilah Jawa wo, ngremeng utawa muring-muring wo. Gremeng kuwi ya biasane dienggo wisata wo, wisata susur goa. Dadi sing seneng wisata petualangan ya iso dicoba wo, dienggo rekomendasi ning kene. Golek informasi sing luwih akurat wo ning website-website utawa teko langsung lokasi teko Pak Dukuh apa sapa ngono wo. Masalahe nek aku sedikit informasi wo, tekan kono ya ora enek wong blas. Masalahe aku tekan kono ya esuk banget wo. Penak-penake turu nek aku dolan mlaku-mlaku. Ning nek aku pribadi ya kepenak wo kuwi dienggo keluarga sing kepengin dolan keceh. Nek wayah ketiga ngene banyune bening tur ora patek gedhe wo, aman nek dienggo bocah. Makane iki ya rekomendasi wo dienggo keluarga sing seneng dolan bertemakan alam, sing kepengin golek sensasi beda wo. Hawane arek panas ning jaba kan ning kene ya adem wo. Dalane tur cukup gampang wo, iki lurus terus ya wis aja menggok-menggok wo. Engko kasek ketemu bale kuwi lurus terus wo. Lebar bale kuwi enek pertigaan cilik wo, kae guwane wis ketok wo. Kuwi men kepenak montormu distandarke kono wae wo, kek medun mlaku. Masalahe dalane medun ya terjal wo, kaya cobaan urip. Pas tekan kene iki kepengin kugur siji wo, kepengin jembumblung nginamati banyu beninge kaya ngene iki wo. Apa sing kok pikirke wo nek ngerti banyu kaya ngene iki apa ora kepengine jembumblung. Ning sayange aku ora nggawa ganti wo. Turno wae aku wis dipenging keceh, engko ndak pilek. Dadi nek ketiga dawa banyune ya semene iki wo, ning nek rendeng iki debit aire ya munggah. Makane dienggo wisata iki gur nek ketiga, nek rendeng ya ora dienggo wisata wo. Kuwi jerone kaya ngono kuwi wo. Aku ora wani tekan jero ya wo, gur sepil saka njaba tok. Engko nek sampean kepengin tekan jero ya guys sesuk rene dhewe ya wo. Masalahe nek arep mlebu ya butuh alat wo, butuh senter dienggo penerangan ora gur wong-wong tok wo. Turno nek kaya aku ya ora ngerti medane wo. Makane tak saranke nek sampean arep mlebu kepengin susur gua ning kene, ngejak ahline wo. Ya wis ya wo, video iki cukup semene wae ya wo, matur nuwun.